Duh, tekku dawa, tekmu dawa. Ki apa to ya? Ono apa, Nak? Tulungan aku, Mbok. Aku diuber-uber karo Bang Tidil, Mbok. Mas. Luwe lho, Mas. Lek delok mbone ngisor. Lah mari pelawayan aku luwe. Bapak, Ampun. obat Anda habis ya, Bapak? Minum Proklin. Wis titiwancine kaya ngapa bintang tamune diunggahke nok. Yuk kaya ngapa? Ah disuwun munggah panggung. Yuk dadekno Mas rampat. Yuk dados. Wilujeng dalu Mas Lentem. Nggih, jeng dalu. Pripun tersih sehat? Alhamdulillah saking pangestune sampeyan kula sehat wal afiat saged panggih kalih sederek-sederek wonten datar Kutuk Rejo mriki. Disinilah yang patut untuk kita syukuri. Alhamdulillah. Mergo kesehatan ki mujudke probio sing paling larang. Nggih, mensana in corpore sano, di dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang kuat. Betul. Nah, Dadi cetane iki sehat lahir lan batine. lah panjenengan pripun kabaripun? Alhamdulillah ya tetap semangat sehat. Semangat sehat lahir batin sehingga bisa menghibur warga masyarakat datar rak ngoten to. Ya. Dadi nyenengke wong akeh jenengan nggih angsal amal kesaenan. Nyenengke wong akeh ki ya perangane wong ibadah. Lah nggih. Dadi kaya segenap panitia sing mapan ana ing datar mligine ketua panitia sak anggotane uga warga masyarakat kang dipayungi dening Bapak Kades Kutuk Rejo ki ya ngibadah mergo nyenengke wong sing semene kae. Nggih. Uga bakul-bakul kaki lima ku ya iso golek rejeki. UMKM berjalan. Betul. Canjange para yai, para ustad menika rak nggih kulu makrufin sedekah. Heeh. Sapa wonge sing gawe senenge ngliyan, gawe senenge wong akeh termasuk sedekah niku cadangane swarga. Betul. Sing ngomong sapa? Kok sing ngomong sapa kuwi lho, para yai, para guru-guru kuwi nek ngomong lho, kulu makrufin sedekatin. Sok sapa sing nyenengke wong akeh kuwi termasuk sedekah. Lah kuwi wong sedekah cadangane swarga. Aja meneh kok nyenengke wong akeh. Nyenengke wong siji wae ya perangane wong ibadah tur cadungane janah. Tuladane kaya wong suami istri. Seorang istri bila mana
menyenangkan suaminya suami Nggih. itu cadungane swarga. Swarga dadi nek wong nyenengke wong liyane kuwi termasuk mlebu swarga, cadangane swarga. Sing ngomong sapa? Jadi wong wedok kuwi lek ora gelem nyenengke wong lanang kuwi tegese pasangane kuwi karo malaikat dilaknat kok ing wayah bengi sing lanang njuk ora dilayani kuwi karo malaikat dilaknat. Nah, Lah nuwun sewu Pak Minto. Niku lek suami istri. Ya, Lah sing ten guyangan. sik to kok iso iki ranahnya ki ranah kulawarga. keluarga lho iki. Nggih keluarga jarine wong wedok nyenengne wong lanang swarga. Lah ke? Sing ngono ya? Jajeli. Lho, maksudnya kok iso mbok tokno ngono to, Ple? Lho tapi kan lho wong wedok nyenengke wong lanang to, Mas. Nyeneng. Oh iya. Kuwi tapi beda, urusane beda. Bedane piye? Nah sing ning dina guyangan kuwi nyenengke wong. Tapi kan mau pamrih ngono lho. Berarti Jaluk bayar. jaluk bayar. Ora ikhlas tulus dengan ketulus hati. Dadi kuwi ana pamrihe. Dadi Mergo lek- golek dinggih kuwi. Lek nulung wong jaluk pamrih, Nyenengke wong nganggo pamrih yang pamrih kuwi neraka. Pak Minto. Nuwun sewu, Ora Pak. ikhlas babe. Jenengan dalang ngeten iki nyenengke tiyang kathah, Pak. Ya nyenengke wong akeh. Iya nok menghibur kok. Berarti jenengan nuwun sewu, nuwun pamrih. Hah? Nuwun pamrih. Berarti bengi iki umpama wayangan ra bayaran ikhlas ora kan? Lah aku ora dibayar apa ora masalah ning ya rombongan semene iki kan ya perlu dihitungke. Ya perlu dihitung lho Pak Ple. Soale nggawa rombongan akeh perlu bensin nggo mulih, nggo ngisi bensin mobile motore. Berarti Pak Minto neraka. Kok neraka? Neraka kuwi piye? Lah jare pamrih, nampa pamrih ora ikhlas. Kudune ikhlas, Pak. Sik. Neng kene jenenge pagelaran kuwi kan ana sing nanggap karo sing ditanggap. Sing ditanggap. Waton kabeh wis ijab kabul sing tegese kabeh ngesahke kuwi wis diarani kuwi ora pamrih. Mergo wis ijab kabul sah saling mengesahkan. Berarti sampean nyuwun berarti. Ora nyuwun. Berarti padha karo guyangan sampean, Pak. Dibayar. Dibayar. Dadi aku mbok anggap padha karo lonte ngono. Kula ora omong lho Pak Minto, kula ora omong lho Pak Minto. Kula ora omong lho. Urusane beda iki. Mbok sampean teklon kula. Alah. Sik saiki balekno tem, balekno. Umpama saiki Pak Minto aku barang ini kan kaya mesti arep-arep teko panitia. Lah saiki umpama awakmu ngene iki niatmu apa? Nyenengke wong akeh. menghibur masyarakat, Menghibur masyarakat berarti gawe senenge liyan. Senenge liyan. Umpama engko mulih balik ora dibayari, Ora ora apa. diwene dhuwit, Gak apa-apa. Sapa sing ngomong ora apa-apa? Kula ora apa-apa. Tanggapanmu umpama kowe 6.000 kurang 150 lekmu mbledik Pak kok kurang 150 kae sapa jajal? ayo. Lho. Kurang 100 saya mbok urus. Kuwi perkara ini kan jenengan to, Pak. Lah kok Lah nyapa sing 150 sampean nggih udu njiki? berarti sampean pamrih apa ora? Lho, Lho umpama iki engko gak diwene dhuwit piye? yo piye? Lah jawabanmu kok ora apa-apa. Lho, berarti lha aku yo pamrih. Berarti Lek pamrih piye? nek pamrih yo dosa, neraka. Bareng karo dalange nek no. Apa-apa. Iki urusane beda. Nah. Nyenengke wong nggon keapian, nggon kesaenan. Beda karo sing mbok omongke kuwi mau. Dalu Sing niki- penting niate ibadah, apa-apa nek sarwa diniati Nah. ibadah kuwi amal kesaenan sing dicatet karo malaikat mlebune juwarga gitu. Iki padha karo anu lho iki. Pripun? Cemple iki lek muni kaya ngono ki awake dhewe iki penjual jasa sah sunah. Lah iya. Mergo apa? Wis diniati pancen penjual jasa. Nggih. Sing penting sing nanggap ikhlas, sing ditanggap yo ikhlas kuwi wis sah. Wis termasuk ibadah. Ibadah. Heeh, sing penting kuwi apa-apa kari niate. Ngono ya, Mas. Heeh, apa-apa awakmu pengen niat apik ngono wis dicatet amal apik karo malaikat sok bakale mlebu swarga. Dadi muk niati elek, kuwi wis enek catetane elek. Ning luwih apik meneh lek sampean iki nggone ndagel iki tanpa pamrih, mbok niati ngibadah ning ngendi wae kowe ora njaluk uang bensin, ndak njaluk probio, kuwi malah luwih jempol meneh. Tapi ngapunten Pak Minto, niki wau kula pun panggih kali Pak De Gito selaku Bapak Kades. Bapak Kades Kutorejo, tapi nggih matur nuwun Pak De Gito, kula sampun panjenengan tambahi tukon bensin. Alhamdulillah. Apa wis diwenehi to? Ngelingne lali. Rumah saku lek menawa matur nuwun diparingi tambahan bensin. Matur nuwun. Ning luar biasa lho Mas. Pripun? Bapak Kades
Mbak Gito ki luar biasa. Luar Selama biasa. panjenengane ngastos sebagai kepala desa tanpa kecicir saben tahun mesti ngenekke wayang. Alhamdulillah. Kepara mau wis paring dawuh, pokoke aku sik dadi kepala desa, Mbah. Wis tahun ngarep iki sik duwe wektu 2 kali nanggap wayang. Lho. Oh, hebat, tepuk tangan kagem Bapak Sugito. Nah, luar biasa. Tapi kula nggih remen kok Pak Minto. Kula kali Mbak Pak D Sugito niku luar biasa. Piye? Luwe-luwe mapan wonten dusun datar jan istimewa. Istimewane piye, Ple? Omongne karo masyarakate. Dusune datar, Heeh. dalan mburi gak datar belas. Sawah, Ple. Cemple iki ngene iki lho senengku kok gak seneng gak suka. Mburi iki sawah nyapa kok iso Sawah manglekmu kuwi lha sing ditutup cacah. Mas dalane jemek. Mburi. Ya kuwi dalan sawah. Tapi mboten napa-napa. Programe durung teko kono. Lah nggih, program itu dalam desa itu harus ditata. Nah. Ora apa-apa dalan ning jero pinggir sawah kene Terus jemek. njera penting kena dalane sadep akhirat sakniat. lurus. Ngomonganmu iso tekan akhirat bareng. Lah iya to, ora apa-apa dalane donya jemek. Jemek. Wayah udan jemek ora masalah. Sing penting dalane Cek, ngono akhirat. aku tak tekok. Kowe jemek karo garing pilih pindi? Lho, Ayo. Lho, Ayo, tak tekoni. aku kok gak roh. iki berat nih iki. Ayo. Lek pancen kowe dagelan cerdas, Nggih. jemek karo garing pilih ndi? Penak garing, Pak. Heh? Penak garing. Kok penak garing? Garing awak dhewe mlaku lunyu, iku lurus lah. Garing iki mesti ndek banyu. Kowe demen ndek banyu. Lah berarti nyune pripun, Pak? Ya sing jemek. Oh, beda kali kula berarti. Heeh. Lek kula maune garing sik terus dijemeki. Ngapone. Sawah pengaliran iki lho, pengaliran. Iya. Heeh. Banyu iku kudu ditata. Wah, ora ngerti kowe iki. Awakmu kok ngerti perairan lho kok Lho, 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 lho. ngomongne banyu karo. Ketua panitia Bapak Mudianto wis paring dawuh, Mas Cemple nuwun sewu Mas, niki mengke gitu wayangan benjing digelar seminggu wonten ping 4. Alhamdulillah. Setuju? Masyarakat setuju seminggu ping 4? Gak demen. Lah nyapa? Sebabnya nyapa? Urunan. Lambemu kuwi kok yo. Iki pokoke ning kene niate ibadah Nah, iso seduluran saiki karo warga masyarakat. Sing kene. penting apa sing dadi niat hajate warga masyarakat Datar Putukrejo Nggih. diijabah dening Allah taala. Amin. Nanggape wayang sebabe apa? Pakeliran utawa kesenian wayang, pagelaran wayang iso dileboni apa wae. Iki Contoh. lakone gambarno apik, gambarno elek, enek campur sarine, enek karawitane, enek dagelane, dangdutan yo oke, solawatan yo oke. Berarti sampean ngerti ning gone pewayangan iki roh. Roh apa? Sanjerone pewayangan kesenian wayang sampean ngerti. Loh, ngerti ben dina awur karo Pak Dalang kok. Sampean ngerti apa sebabnya kok sing nyekel wayang jenenge dalang. Dalang kuwi ora yo ngudal-ngudal piwulang. Dalang kuwi Ngudal piwulang. Dadi piwulang apik engko dicontoh piwulang sing elek aja nganti ditiru. Nah, kuwi lho rungokno Padha kuwi. karo Pak Ustad kae ngamale. Dadi ngelingno apik karo elek. sebabnya nyapa dalang kok gawe blangkon. Blangkon, blang-bleng ra enek sing ngangkon kaya panjak mlebu ning pawon dhewe golek mangan. Uduk salah. Nah, terus? Lah apa? Dalang sebabnya nyapa kok gawe blangkon. Sebabe apa? Lelek gawe helm gitu kang ojek. Wis rekalan awakmu lek ngono kuwi. Rekalan nek ngono kuwi awakmu. Ora srekalan nyoto lho Mas. Dalang nyapa kok nyekelit keris. Nyengkelit keris sebabe kuwi ya ngelingno awak dhewe sebagai masyarakat utawa adat Jawa tetep kudu nganggo kuwi keris. Kok piye? Keris. Sebabnya nyapa dalang nyekelit keris. Ya kanggo pusakane lho. Salah. Sebabe apa? Lelek nyekelit arit berarti Pak Gito arep budal golek tebon. Ada. Nah, coba saiki menghibur warga masyarakat ben dikancani karo Mbak Punjung. Nah, Oke. coba ben ngadeg Mbak Punjung disepoti dhisik Mbak Punjung ben jo menang yo. Kaya apa? Wes iki
Junjung pekarmane Mas Cemple apa pekarmane Mas Rentem? Lah nak cemplek milih sing ndi? Milih sing ndi? Umpama awakmu milih sinden ngene sinden sing piye? Kecilian iki. Sinden pucuk iki Ngeleng iki kecilian iki kurang suspek. sakmene kok iki proporsional lho. Cantik, body cemplohai. Profesional apa? Lah njalukmu sing model piye? Nuwun sewu. Ini pripun Pak? Sakmenten kecilikan paringi sing pripun niki? Lah ya arep golek sing piye coba? Sampeyan saiki tak takoni Mas. Piye? Sampeyan nuwun sewu Mbak Punjung nggih. Nggih. Sampeyan seorang wanita. Iya. Dadi ya? Seorang laki-laki. Iya. Ngadeg nduk, ngadeg kok kancan ana Mas Rentem. Seorang laki-laki. Heeh. Saiki tak takon Mas. Sampeyan apa sebabnya wong lanang ku demen karo wong wedok? Ya sebab nyawang dari mata turun ke hati toh. Salah. Ya nyawang pasoryane awak dhewe kesengsem saengga awak dhewe tresno, Bukan. jatuh cinta. Bukan. Lah saiki sebab apa wong lanang seneng wong wedok? Sebabnya wong lanang demen karo wong wedok kuwi wong wedok kuwi mempunyai 4 kriteria Mas. Apa wae kok angel lho iki. 4 kriteria apa wae? Wajah, Wajah, dada, dada, perut, bawah perut. bawah perut. Gak aku nek. Sik, Ora iki kok sik kudu diurus nek segi penggenaan lho iki. Berarti nyawang wong Wajah? wedok. Wajah. Wajah. Wajah niku nuwun sewu Mas. Niku ibaratkan kota-kota Magetan. Heeh. Maksudnya Magetan itu semakin dilihat semakin gregetan. Wajah ini Mas. Wajah imut itu kayak sapa to kok ayu ya rambut. berarti tidak hanya wajah tok, terus kedua apa mau? Dada. Dada. Dada itu ibaratkan kota-kota Surabaya. Maksudnya Suka diraba tambah bahaya. Ya. Kuwi. lah sing ketiga Perut. perut. Bahwa perut kuwi ibaratkan kota-kota Semarang. Apa kuwi? Semakin mendekati daerah yang terlarang. Lah Oh, bawah ya. perut. Bawah perut itu sing nganu kuwi Sidoarjo Mas. Kok Kok Sidoarjo? Sidoarjo? Niku sing terkenal lumpur lapindo. Maksudnya Sebelum bertempur dilap dulu biar tidak kendo. kuwi nak wong wedok le. Hah? Nak wong lanang enek dhewe kaya Pak Minto ngene iki Gorontalo. Apa? Gurung diapa-apane wis telo. Ya ora Pak Minto tok. Apa? Mbak Gita. Ora ngono sik kuat to sik ngene jamune. Lah wong sambutan Mas karo ngene tok, Bro. Aku lek sing ngomong perkara dagelan apa patek tanggep. Lah pripun to? Ya wong koclok kaya dadakno. Loh, ini ilmu lho, Pak. Ha cara kowe wedok kowe muni ngono ki tenan, tak seret kowe. Sek Tak keloni ben bisa terbukti. Sik Mas Dem tak urus. Nuwun sewu Pak Minto. Jenenge kok ngandani dagelan kucluk. Lho. Dagelan ki artine apa? Dagelan. Ah. Da kuwi dari. Gel kuwi gelem. Lan kuwi golek penghasilan dari saya ini penghasilan Kuwi berpenghasilan. mbok tegesi kirata basa. Dagelan ki cara pesemone ki ora mateng, ora entah. berarti kemelampu. Kemelampu. Malah enak di rumah. Dadi ya ora waras ya ora gendeng. Loh, saya mulai dagelan kan enek kancane jak omong-omongan. Lah sampean dalang. Ngomong dhewe ke sore. Sawu-sawu dhewe, guyu-guyu dhewe. guyu-guyu dhewe. Nesu-nesu dhewe. Terus aku mbok anggap sampean yo Kuwi termasuk pedhot tak celono Pak Purnomo sakniki apa piye? wong ki lek susu wong pedhot, wong sing stres, wong sing ndak waras kuwi digawa nyandi. Ya digawe ning rumah sakit. Rumah jiwa. sakit ngendi? Rumah sakit jiwa. jiwa. Ngendi? Malang. Wis ping pira rono? Aku rong tahu kok. Perlu tahu sendem. Awak dhewe ping pindho lho ning kono. Sapa ngomong? Gua kowe tok aku gak kok. Lha ping pindho mriko. Kowe ping pira? Pindho. Ya wis. Lho, Rasakno dhewe lek sapa rono ki piye Oh, ngono. maksudnya tilik lho, Pak. Oh tilik. Tilik. lah sampean jajal napa pripun? Ndak. Ya ben enek lurah pakai serjo sapa rumah sakit jiwa. Kaya ngono dadi lurah barang lho, Pak sampean. Lah jenengan apa nanti mriko? Hah? Kok ngertos? Malang. Ngeterke wargane. Wah, mboten mlebu jenengan. Ndak mlebu aku. Masa ngeterke Aku mboten lek mlebu? mlebu kuwatir kunangan dagelan dianggap aku wong stres. Endong. Kok iso lunyu lho lambene, Pak. Ayo coba saiki nembang sing apik. Ditebakke neng podang kuning. Nah, jangkep sak bawane. Nggih. Wah, bareng tak sawang kok kene cemple karo Mbak Kuncung kuwi Piye, jan piye? Piye Mas? masalah sing wedok kaya Betari Kumoratih. Sing lanang kaya Betari Betara Kala. Kalau Jono. Bedoro kalau mangklekmu. Jajal kowe, jajal. Memaku karo Mlaku. Demi. Ah, Mbak Dia, Dalam Mas Cemple. ngeterne Mbak Sontek ta?
Lambemu kene Pasanganmu ngono. kene paribasan disawang teko ngarep wis ketok pasangan terasi. Heeh. Serasi. Nah, Kowe madhep. Serasi. Wong lek modele nuwun sewu lho Pak Minto. Heeh. Lah wong cilik klambine ijo. Disawang kowe kok kaya kacang lanjaran lho. Tapi kan iki kecil-kecil cabai rawit, dia seperti mesin jahit. Timbangannya sampean lemu wingi Lah, namu aku wis ketok ora. titen. Pokoke lek kaya pawakan cempe iki lah cilik. cilik. Iku ketoke pawakane wetenge rada blenduk, nganggone ijo kaya semangka bosok. Tapi ra apa-apa. Piye? Jare Pak Minto kan cilik. Nanti diperbesar ya. Nanti diperbesar. Nek kaya aku umpama aku karo dia, cilik padha cilik ngene anak-anak somben lentir-lentir. Anak-anak apa? Anak-anak betul aku pae lho. Cilik padha cilik. Lha umpama penak, lemu karo lemu. Duwe anak kaya bal. Dadi lek ngomong ngongkon, "Le tukono rokok tanduk deyel." Ya langsung ngono. Tapi kan ringan kene. Ringan piye? Umpama lunga umroh apa ning ndi? Ning luar negeri numpak pesawat. Bayar tiket mung siji. Nanya apa? Lah Gak nek ngebot-ngeboti. Nek dilebokno koper Lah sampean. Gak usah bayar tiket. Aku mbok aku iki double 5. Numpak pesawat tak ladeni, tak bayar tetepan. Mbadok kan nunut wong duwe gawe lho. Wende iki awan-awan mekar nek 5 moro kabeh ngono no. Cangkemmu ngomong apa? Lek Pak. Cangkemmu sing penak lelek ngomong le. Guyon Pak. Guyon ya guyon, iki nduwer pentas. Kok iso aku mbadok nunut wong duwe gawe? Cangkemmu lek ngomong diatur. Diatur. Guyon Pak. Weh, ayo semua. Aku gak emang. Guyon ya guyon Mas, iki panggung. Nek atas pentas Mas. Asale aku Wani ye. Jotos. Ayo ngomong lah wani. gak awene aku. Oh, Mas, jotos Mas. Ayo Mas. Kesuwen Mas, Mas. Ora ndang-ndang. Rumah sama aku gak wani apa ya? Rumah sama aku gak wani. Awakmu nek wani karo aku. Kok Nek ora perlu awakmu dhewe. Sik Mas. Ngomong karo mbokmu sing disisih kae. Hop, tak omongi. Ning ndi lek nyandak tali goci iki sing dicandak iki ngangkat lah kowe kok malah ngangkat dhewe. Apa ngomong? Lho, kene ta. Lho, wetoke. Rumangsane awakmu wani. Yo alah. Rumah samu peh aku cilik lu gak wani karo awakmu. Mesakne lho ngene iki arepe dipegat bojone lho wong iki. Pegat piye to? Ayo, Bro. Lah piye to? Kok Ya, kaya ngapa? Nganggo bawa dhisik. Pak Minto? Nah, Dilan Pak Minto. Wong kok iso enteng. Enteng. Ringan kok. Ringan opo? ndek bengi yo ndak ngene to Mas. Sale mambi mercontrok. Ora tor. iya, semrawut karo mercon. Lah nggih. Pak Minto sampai sariawan ning umat. Aduh. Gak omong belas. Iki malah genten aku sing sariawan jero tenan. Ya, Monggo. kaya ngapa? Monggo Mbak, lagune Mbak. Kacu kuning. Podang kuning Mas. Podang kuning. Podang kuning. Lah yo podange dikek Wis kacu. lemu badoke nunut ning tanggapan. Kosan. Padha kono yo no. Lah sampean ki ora badok tok lho sing nunut ki. Aku sak turuku barang wong aku tunawisma. Ora turu tok. Nyapa? Ising barang yo nunut ning mahkota. Isu-isu ki telepon bojoku. Isu-isu sik jam 5:30 to. Aku ki sik kelon-kelon to. Heeh, lah ngono ki ditelepon. Mas nang omah apa ora? Batinku ki lak arep ngeteri rezeki apa piye? Iya. Jebule nunut ngising. Oh alah. Lambene gilan. WC nunut ngono jare arep bayari pesawat wong 15. Lho tapi kan yang pasar malam buru munyer tok. Ya, kaya ngapa? Bawane diaturke. Monggo Mbak. Nadyan wujud temo. Sing ngongkon awakmu bawa sapa? Lah sinten? Sinden sing takon bawa. Kowe iki ro ora. Gak Ble. Atonyo neh lho. Nek iki tenan aku Pak Ble. Ora nek sing ngongkon kok telandakan Tangane padha. Kaya ngapa diawiti saka Mbak Punjung? Mangga. Nadyan wujud temong paksi suarane wena ilate ngepang. Mbok kira kadal ngono kok piye? Allah. halos man
manis teremrak ati. Piye? Tekku piye Suarane ketok lempuk. biasa Titikane sinden ki anggere suarane empuk ki sangka anggere ki bunder kuwi suarane mesti empuk. lah iki yo mboten bunder tapi yo empuk Lah mboke cemple niku mboten bunder blas. Suarane yo masalah. mbakku dia penyanyi Tre. Penyanyi apa? Anu elektron tas munggah penonton do sorak lho Mas kamu Mergo seneng ya Mas. Saking apik. api apa Saking penampilane gemebyar. kecemplung genjot lho dek jungkel ngono Yo Lanjut. Nanu Golek isi podang jenar Ipo bunga sebab apa wong ayu? Sebab ketemu kalian jenengan Mas. Padha kaya sing tak rasakne. kowe lak yo seneng to diajeng ketemu karo pun kakang prek yo seneng kowe Apes sih ketemu karo sampeyan apes. Iki padha karo Marsha and the Bear. The Bear. ora apa-apa aku yo ora apa-apa ora masalah lah Nyanding bisa tadi suaramu enak diajeng tombo bagus dibantu Mbak Mita karo Mbak Luki Naswa yuk digarap akustikan podang kuning dados ning omah wis ora atur Pak Poyanto sendikan kula luar biasa podang kuning digarap rong versi nggih dasare sindene kanoman-kanoman katon cantik-cantik disawang nggih katon penak nggo nyenyeg rasa ki pancen ya kudu kaya mengkene iki nggih ngapunten niki kula nggih beto kanca pesinden Pak nah iki anak wedok Mbak Proborini murep ora diam lambini Sugeng dalu Pak De. wilujeng dalu nduk Nggih, ya ampun masyarakat datar kados ngeten antusiasnya melihat pagelaran wayang kulit panjenengan. Sami seneng seni ngoten nggih Pak De, penikmat seni yang sangat luar biasa. Hangestreni sedekah bumi sedekah bumi masyarakat datar sampean rene karo sapa nak? kula nggih enten niki slendem enten cemple enten kembaran kula sing pasti apa melok to Mbak? Duh melok nandi-nandi kan selalu berdua? sama saya berdua kembar karo kaya sampean ngene iki kembar iya lho
aku sanggulan jarian kebayaan maca ayu padha lho Pak Enek Nika. pun saya Lah niki kok mboten nganu, mboten ketinggal di Lah biasane kan ngentut aku. teng wingi sampean terus. Iya golek ana. Mboten enten nih. Gendi lho Mbak. Ora Monggo kembarane Mbak Probo Ora dijak. minggah wonten panggung mboten Lah enten. ya mau ya dijak munggah ning endi bocah Lah, iki? Ya pun kula pun munggah to Pak Den iki wau kan biasane jenengan semerapi ambak to. Heeh. Biasane lek aku munggah mburiku ku mesti ana kembaran kula. Lah ya kok bengi iki ndak ketok ning endi? Ya ampun Tapi kok kan digolek, riase- kok dibantu. Riase wajahe nggih kaya jenengan to, Ya, sak iya. dedeke to. Iya. Mosok. Kok jenenge kembar kok mbok dibantu digoleki. Anu le, nganu telokno kembarane Mbak Probo le. Si nomo matane PC to. Dem. Hah? Mosok Mbak Probo iso nggawa batang. Hei, Nyapa to? sampean golek sapa? Kembarane Mbak Probo, dulure. Aku aki. Lah kok sampeyan gedhe nih kok digoleki ning Menika lho Pak De. Heeh. Kembaran kula ten pundi-pundi niku mesti kalih Ah iya, kula. le sampean gawe kebayak ngono ketok le semu ketok le manis. Barang kembaramu ngangge bayak ngono terus ana aksesoris sing ngono kok kaya angkluk nangka. Ampun ngoten lho Pak De. Lha wong dandane niku nggih sami-sami kula sanggulan. Umume nek kembaran kuwi pindhone jambe sinigar biak ngono kae. Lah iki ora ya jambe sinigar to Mas? Jambe sinigar apa? Lah sing siji kan jambe apik. Lah sing siji. Jambe bosok. Kono aja kaya ngono aja lancang ya. Siap-siap, lho. Wong padha-padha dandane kaya ngene kembar kelambi jarike sak sanggule wajahe barang Lha iki lho iso. cemplit ra. Omong ono dalangi. Apa? Nek aku bintang tamu omong ono. Bintang tamu. Sik to, bintang tamu mau kan enek bannere, enek pamflete ning pinggir dalan. Perapatan nenek banner. Bintang. Pagelaran wayang kulit Kim Minto Darsono. Mesti enek fotone Slentem, enek fotone Cemple, enek Fotoku. fotone Mbak Probo, enek fotone Pak Minto. Aku yo enek ngono lho. Neng ndi? Di Cagak telepon. Cilik tapi Tulisane menerima sedot WC. ngono Ah, kaya iya. umum oleh Ngono bintang kok le tamu. Lah, bunga. tapi kan enek fotone. Fotone. ya apa? foto tapi kok nang nggone cilik-cilikan kok Wilujeng iso. dalu macangi. Nggih, wilujeng dalu. Alhamdulillah saged pepanggihan malih wonten ing dusun Datar Desa Putuk Rejo, Heeh. Loceret Kabupaten Nganjuk. Ya. Luar biasa antusias warga masyarakat mriki. Begitu aku metu langsung Piye? kabeh moro. Njaluk foto. Foto. Ora, Kenalan. ora. Nyapa? Pengen ngantemi aku. Terus wajahmu Saking demotos. senenge lho Mbak Gemes masyarakat senenge. kene. Nuwun sewu lho Pak De. Heeh. Kula niku napa sih kok kowar-kowar lek niki kembaran kula. Ibarate tokoh pewayangan menika kula Sri Kandi. Menika Mustaka Weni. Ngoten lho. Sri Kandi Ndak kalian. Mustaka Raja. Kuwi nek pewayangan. Pewayangan. Apa enek cerita liyane sing iso sinetron, diibaratkan? sinetron. Cara wong saiki, Nah, aku bawang merah. bawang merah, Bawang putih. bawang putih, Mas. Walah kayunen. Kuwi cara sinetron. Umpama film laga. Film laga legenda. legenda paling tidak. Ya paling gak kan aku Dayang Sumbi. Aku Tumang. Wah, apik nek iki setuju aku. Sip. Pak Tumang niku rol, Pak. Loh, rol penting Lakon lho, pemain lakon penting lho. tanpa adanya tumang lakon Sangkuriang tidak akan Tidak terjadi. akan Nah. jalan. Jadi harus Tidak berjalan. berbangga. Awak berkesinambungan. Sae, Pak Tum. Sae. Peran utama Umpama peran omong-omongan karo Dayang Sumbi. umpamane. Ayo. Upama aku ya. Kamu Dayang Sumbi terus nyeluk tumang. Tumang. Aku nyaur. Semaur. Iya. Lah nyaur iki balik kono. Umpama Tumang. terus Aku nih. tumang semaur. Apik lho Mbak. Kuwi rung tau dicokok. Ana suwinya Apa enek lakon kok tapi kan peran penting malah Justru ana kiri iki lho Mbak. Apik sampean kok aja ngawur. ngapi enek kiri. Lek ngantek ora nek kerike ora bakal dadi mergo apa? Iki penting. Sing mangan tur-aturane juragan iki ya kiri. Pakde Sugito mboten ngersakaken. Ya go apa lek kor kowe? Ah jare kiri apik rumangsaku. Paling gak iki ditimbali rene iki ngibur masyarakat. Datar nembang-nembang kono. Bener. Aku mau wis joget. Nun Nah, slendrone saiki Mas karek diriku. Dar.
iki kanggo masyarakat kene apa jenenge sedekah bumi lho ya. Ono bersih aja dusun. sampe aja ngisi-ngisini lho ya. Nganti iki nyuwun laras slendro mongko kembaramu ora iso nyuwara titenono. Nggih. Caket. Sapa ra? Mas Darko bes. Daryanto. Iya Daryanto. Ya toh. Keliru Dargo bes. Sugeng dalu Copong mesti. pucung. Ayo Pucung. Aja copong. Iki kok mesti kok mreset cangkemmu iki lha apa sih, he? Sini aku wis Ora lagi aku iki pocong maksudnya pocong. Tanganku nek pocong. Nek copong kuwi desa sebelah kono. Copong ki sing iso miber ki lho. Capung. Oh, capung ki sing kemampul kae. Kuwi apung. Ngapung. Do bodoh men to. Ngapung niku desa. Desa ndi? Plumpung ki sing ambune ra enak lho. Apa? Lecong. Oh, aduh. Apa yene kok tekan dindi. Aduh, Lah ya. Sugeng dalu penontone mesem guyu ditanggapno wayang donga bareng marang Gusti tak dongakno penontone panjang yuswa. Amin. Jajal kuwi kembarane Sora. Sampe ra. Ayo. Pamaku Kembang copong. Weh. Dumateng sedayanipun sampun nonton wayang kiminta lak dalu niki mugi-mugi sedaya kebak ing berkah. Iso Iki lho sing rapenak. poconge Sing panganan. rapenak ki ning kene iki kimintolak iki. Kiminta ing karepku ngono tapi Poconge pangananku to, Mas. Ya ampun. Sadurunge dilairno ning alam Marco Polo ya. Marcopodo. Ayo Marco Polo. Marcopodo. iso nembak kaya ngono ki kaya kembaran Yo iso to. Bapak Ibu. Iya. Nyiliti Sik, gak apa enak dirungokne kuwi lho kata-katamu kuwi lho. kok ora penak piye to? Ora penak blas jenengmu. Bapak Ibu mah wis penak. Lah iya Bener. nyiliti iku jenengku. Jeneng kok gak apa enak kuwi lho. Lah yo liti nek wedok iki diceluk nyi to. Oh iya. Jadi Nyiliti. nyiliti sapa? Ya nyiliti Pak. Kita Terus asli saka Tuban. Gandes luwes merahati. Kula niki kendakane Pak Sugit. Pak Sugito padha doyan arep dirimu. Jaman biar dirahapane. jaman sering dolan ning guyangan iki bah ora tau mulih. Sik, awakmu kok sok marang Pak Sugito jaman sering dolan ning Aku ning kono kan bakulan maksudnya Mas. Bakul Ora apa kok kan? pikiranmu negatif ki lho. Cek bakul apa? Bakul kroto. Kan kroto iya apa? Kroto ya pakan manuk. Manuke sapa? Ya manuke Pak De Sugito to. Maksudnya iki manuk-manuk otean, manuk gitu otean. manuk liya-liyane kok iso Dadi iki apa Mbak Proborini? Sambel kemangi Wah, mawon. sambel kemangi. Yuk. Kayak apa? Sambel kemangi made in Proborini karo nyiliti dados. enak jangan asem kesol. Ya ora dawa. Biasa saking kecute ya kesol. Oh iya, nak wong wedok biasa kan wis umume. Lah iki apa? Lah iki Awakmu kan istimewa. Istimewa. Istimewa kuwi piye? Wanita istimewa piye? Ya nek doke to Mas. Padakne sego goreng. Sik to. Iya. Mu lho piye? Ya apa? Kok kotak? Iki mau budal yo kenceng lho Mas. Lah terus kok iso kaya ngene? Lah aku ngenteni lungguh ning pinggir jajet akhirnya leder separuh. Anu kowe elastis kok Mas. Apa karet? Kok leder kowe. Tanjane Sambel kemangi dados.
sambal kemangi. Sak yahono sak yahene panggahle kepenak. Nggih. Napa melih digarap kalian kadang-kadang niki bolo-bolo dhewe. SGI tenan. Apa wi? SGI ya. SGI. Sekar Gadung Indonesia. Indonesia iki remenane piantun datar iki pokoke anggere wis SGI muni, wah langsung geger. Langsung seneng. Gekok geger. Apa nek MC wis Piye? ngadeg wayu. Jangan salah kuwi jargone. Pinter Mas. Jargone MC lho. Gombes iki pancen. Gembos. Kuwi ciri khas. Harus punya ciri khas sendiri. Tapi apa nopo ya iso nyanyi presiden-presiden? Sapa to? Sampean. Lho lah nek iki kabeh iki lah ya murid-muridku to. Lah murid-muridmu lho penak-penak le nembang le Urutane struktur organisasi SGI iki lho. Pak Minto, terus aku, Bu Srini. Kowe iki sebagai apa? Kudune kan Pak Minto. Bu Srini. lagi dirimu paling gak. Ora iso. Lah piye to? Kudu aku sik. Nek bar Pak Minto Bu Srini. Dadet duwe adik neh. Oh, dadi urutane aku, Kula awakmu, nembe Bu Srini. oh, termasuk mbok nom awakmu. Jek to Pak, dene aku kan gak resiko to. Kok iso gak resiko? Aku kan wis steril to. Modelmu kaya kucing. Iya. Mbok menawi apa kita? Ngerade Sugito, perangkat-perangkat desa. Kersa minggah wonten panggung Segenap panitia mbok menawa kersa. Jare mau rasan-rasan Apa? perangkat. Aku jane pengen munggah, pengen nyawer perangkat-perangkat iki lho. Waduh. Kuwi jare sapa? Kuwi jare sapa? Jare sopir-sopir. Sak tembang meneh no. Sak tembang meneh. Coba kaya apa? Iki tembange sing lepas saka gamelan. Mbak Proborini ben dibantu karo anak wedok Hani Kusuma. Ayo, tembangnya apa? Pekaraman penjaringan katur warga masyarakat datar Petuk Rejo. Lo ceret nganjuk. Ya, kaya ngapa? Aku tak nyuwun ayang-ayang langsung dados Mas kanggo kanca-kanca Karang Taruna ing dusun datar Petuk Rejo. Yuk, dados. Bersama Sekar Gadung Indonesia. Wes diaturke tembang. Nggih, Pak De. Anyang-anyangen. Ayang-ayang. Oh, ngerti ku anyang-anyangen. Ayang-ayang tok, Pak. Ya, Ya ora nganggo tok. Ya ayang-ayang. Iya. Alhamdulillah dados anu sing nom nggih seneng, sing nyepuh nggih remer. Aja garingan kuwi nyilit iki lek ayang-ayangke piye coba? Lho, repi senengane piantun ngene. Duh, tek kudawa, tek mudawa. Ki apa to ya? Masalah Soale rambutan. masalah tak sawang-sawang kok kaduan kok malah kaya pentol beranak. Iki opo? Oh, ya iki Kok kedadean saka tak sawang kaya ngene iki besok bakal ana desa Putuk Rejo. Sedo. Iki puthukane mung siji. Kok iso dadi rejo iki? Lho, ora ngerti. Iki kan peta buta. Peta buta, Mas. Oh iki berarti peta. Lho piye to iki sering Maksudnya peta buta maksudmu apa? iki sing sering disilih karo Pak Camat, Pak Sukirno. Blobek kae peta Pak Sukirno tersesat ning Nganjuk, mesti nyilih iki, Mas. Kok iso kok iso? Iki. Oh iya. Sebelah kene iki. Kene iki apa? Padang-padang iki. Padang. Alun-alun Nganjuk iki. Iki Lagi rada Apa? Rene iki. Rada rene. Iki akeh anu gede-gede iki apa? Ngerti? Iki terminal Anjuk Ladang. Nganjuk iki. Ajo ladang. Rada rowene. Nah, Terus iki pas iki. Lah peteng-petengan iki apa iki? Peteng-peteng. Remang-remang gitu. Remang-remang. Kuwi guyangan to nek iki. Tung tak tong. Rodok teles sih mau.
Broto, sutradarane sapa disiarke dhisik. Piye iki? Dapukane apa? Siap. Selamat malam. Selamat menyaksikan. Apa Mas? Ya, apa? Jajal mercon aku. Piye? Urung wayahe to. Urung. Selamat malam. Selamat berjumpa bersama pagelaran Lodrok Sekar Gadung Indonesia yang dipimpin oleh Ki Pinto Darsono. Pada malam kali ini akan membawakan cerita Sarep Tambah Oso. Adapun pemeran Sarep Tambah Oso dipekerjakan saudara Iya, Pak, dikerjakan. dilakukan nyok lah nggih Diperankan. Diperankan. Kerjakan yuk tukang ae iki nek nyiarne. Siaro sing belajar ning Mas Gumbes. Diperankan. Iki ditonton Pak Yat bareng. Jaya Roro. Sarep Tambah Oso diperankan saudara Selendem Tombel. Adapun Londo dipekerjakan oleh Diperankan cangkemmu bolak-balik dipekerjakan. Lah iya. Nek tonyone pisan kok. Mbok tak ngerti. Kon sutradara sing bener. Kene seniman akeh ya wong anjuk senengane lodrok, he. Iya, iya, Ojo Bu. sik tak pongor lho ya, he. Go, Oh, sabar. iso iki lho. Ya Cek, sabar Cek. Allah ha maksud nganjuk iki lodrok sak pirang-pirang. Cek tonton ya, Bu. Enek dagelan jenenge Yatimo. Ya temen ya. Yatemin. Keliru. Sak wulan iki prei terus Mas. Full. Londo diperankan oleh saya sendiri. Sapa jenenge? Cak Cemplik. Mboke Sarip diperankan oleh Ning Probo Rini. Adapun penjaga genset Sapa? ngateko. Nyi Liti. Mas. Kok ora metu ning panggung nek genset tok. Pengen metu ning panggung. Ya apa kok golekno anu Terang pengen metu. dapukan ya. Macan diperankan oleh Nyi Liti. Macan ngerau raimu ya, he. Ya, Po. Pinten, Oh, Po. iso. Ya nek kono aku ya Saibi. Paidi. Paidi. Lah apa? Paidi. Heh. Paidi wer Paidi. Aku Sarip bae Sarip. sik Jaluk udah iki. dapuke Pak Idi ki mutung kok Wis kene. Piye? Apa ngene? Awakmu Sarep. Pak Idi sapa to, Pak? Pak Idi sapa? Lah aku ki lho kok dadi Pak Idi ki mutung Berarti awakmu pengen dadi Sarep. Sarep, aku- Sarep yo dandane lanang. Rol aku rol. Aku tak dadi londo. Dadi londone sak Sak koncoan. koncoan. Boy Sarip Ning Probo ini. Selamat menyaksikan Lodrok Sekar Gadung. Kowe iki nyapa? Kowe iki nyapa? Para pelayan. Lah adegan iki apa? Urung diomongne. sing mlayu-mlayu ki Sarip Sarep. Lah iki kula Sarip. Lah niku Sarep, Pak. Sarip, Pak. Dadi Sarep niku. Nek mlayu mbok sing apik tak contoh mlayu mbok ya lagak. Lah, Nek mlayu kok wong kobongan. iki karo wedi to, Mas. Sing mibawani. Sing dibawani Sarip percayane awakmu ki Sarep. rada dicincing ki rada dicincing Ojo cincing. Kurang murid Ya ben kita anu Saripe to, Mas. Yo, cekok. Ana apa? Bar gondol pemean nang. Pancene yangkrek wodo. Wis nguber-nguber aku. Kurang keren suaranya kurang gede. Jian. Ngono lho. Awakmu malah kekerengen. Kurang gede. Mulai gede. Pancene lho. Iki warok ngomong. Ento. Iki Sarep. Lah sering kurang gede. Londo keparat biajingan. Londo keberat. Ya jingat nang ngono. Wis nguber-nguberan nang Sarip. Ora ngerti Sarip iki jagoane. Ndi etan apa kulon? Lor kali.
kali. Edan kali. Londo. Yen wani musuh Sarip. Iki lho musuhmu. Mbok. Sarip. Ono apa, Nak? Tulungan aku, Mbok. Aku diuber-uber karo Bang Titil. Londo rip. Sorry Pak, aku anu utangku akeh aku melu Bang Mekar iku diuber-uber. Aku diuber-uber londo, Mbok. Awakmu diuber-uber londo. Iya, Mbok. Gak usah kuatir nek sik ana mbokmu, awakmu sik aman. Iya, Mbok, tulungan aku, Mbok. Awakmu cek gak diuber-uber londo. Mlebu, Mbok. Sing Aku mlebu, Mbok. mlebu. Tak mlebu sik, Mbok. Matane. Mlebu nang jero kono lho, ndelik singitan. Rumah aku mlebu ning jero kono. Mlebu rono. Ning kono, Mbok. Ning kono. Aku tak delok sik, Mbok. Tulungan ya, Mbok. Iya. Apa benar ini rumah Sarip? Nggih leres niki Pak, daleme Sarip. Lah kula mboke Sarip wonten napa? Oh iya mbok nih Sarip. Ya sini mboknya Sarip. Nggih. Selembel-lembel dulu Pak. Londone bar mendem. Wes. Londo kuwi ya sing saya Londo. Sampeyan rene ana perlu apa, Pak? saya ada keperluan ambil Sarip. Hari ini harus ketemu sama Sarip. Di mana Sarip keberadaannya? Kula mboten semerap Sarip ten pundi mboten semerap. Sik Mbak, sik. Mas. Luwe ya, Mas. Lek delok mbone ngisor. Lah mari pelawayan aku luwe. Lah kok iso mangan jajan malah mangan. Tak kira ketok nyambok ngerti aku lho. Oh iya ya. Mboten semerap kula Sarip ten pundi, Pak? Iki pinter-pinter. Kamu pasti bohong. Kalau kamu tidak mendudukan Sarip di mana, akan kami hajar. Tapi kalau kamu menunjukkan di mana keberadaan Sarip, ini ada uang, Loh, kamu akan ya saya kamu- kasih bonus. Ya napa Pak kula lek mboten dudohi Sarip? Kamu akan kami hajar. Kami hajar, kalau mendudukan Sarip akan kami kasih uang. Bosok kok menduduhkan gitu loh. Kalau tidak Menunjukkan. pukul Menduduhkan. Lek dituduhi aku dikei bonus. bonus. Lek gak dituduhi aku dipateni. Akan kami paten. kowe aja gelem nek didudui londo, tak dudui dhewe ae. Kasih tahu Pak. Diwenehi ngerti. Dikasih Beri tahu tahu Pak, beri Dudoi. Dituduh. Walah Pak, sampean niku teko-teko rene enggak? Disanteni sing kewontel pokoke gurih. Kowe apa? Kowe ini jero. Walah Pak, urip sepisan ae kok. Gimana kamu Ya, mau aku melawan takut, kami? Pak. Kamu berani sama Kamu berani? kamu kasih kau, kita Boten, kasih Pak, saja boten, bonus. boten. Berarti kula lek duduhi dikei bonus. Bonus banyak nanti dari kita. Lah niku Sarip. Kurang ajar Sarip kamu. Ini kamu. Rep. Sarip. Kok menengahnya apa we? Kok menengahnya apa? Kowe ora nyawang to? Nyapa? Aki reca pentung lho. Kamu mau jadi Sarip. Apa ya ini mboke kok iso disogok? Ini Sarip ya ternyata. Ayo kita hajar, kita bunuh. Kamu berani sama Londo. Kamu akan kami hajar. Kamu berani be? Selamat kamu mandi be? Kowe bangsa Londri. Kira kumbang. Londro. Lah aku bendino nyuci lho mari. Ande arek lho iki kan kumbahan. Londri matane. Wes mbok apa nih, Mbok? Kamu berani sama Londo, Bokmu sudah berada di pihak kita. Kita akan tangkap Sarip, oke? Sepurane ya Rep, urip sepisan kok ya disenengno. Ajar. Ayo kita hajar. Kamu berani? Mati apa ora kok? Iya. Oh, ya. Yo, ya. Yo. Yo. Yo, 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 yo. Yo, yo, yo.
Pak lek mendem ning ngisor, Pak. Ya kok wis mari apa gak jrok. Wis to lek ngajar. Bapak, Ampun. obat Anda habis ya, Bapak? Minum Proklin. Proklin opo? Kok kene perange ora kok bengok-bengok arepe dhewe iki lho. Kok niku ya ngono lah apa mbokmu kok mbok antemi ya? Ha, mbokku apa ya enek disogok karo lombok oleh Sarip kudu wani. Mboke kudu mbelani. Paling Mbok kaya. belani aku. Iya. perang balik londo mati. Hei, go! Aku pura-pura mati. Kalau tidak dengan cara gini dia tidak akan mati. Sarip sudah menjadi bangkai. Sik, ceritane Sarip kuwi nak krungu suarane mboke apa ora ya tangi to. Urung dilumpati kok. Oh. Nek mbokmu sik ana nak enggak usah kuatir nak krungu swaraku terus tak kei petung langkah tak langkai nggo awakmu kon iso tangi nak. Sarep. Ping 7. Mbok Sarip. Lek dilangkai iso tangi aku engko ya langkano ben tangi. Iki lakon Sarip lho. Sarip lho, Pak, iki Sarip. Tangin urip maneh Pak De urip. Ora tegese aku ya nunut kok langkano. Ate urip niki. Kaya melok bareng apa? Saksine wong sakmene kae ya urip ya 1 loro 3 4 5 6 Neng dhuwur rada suwe. Nah, kurang piro ndo? Kurang siji, Mbok. 7 langkah. 7. Sarep. Mbok Sarip, aku tak rumah diluke kaya kuwi mau ya. Oh sik. Ki melok lho Pak Minto. Jim. Tangi tenan kok. Sing tangi gak apa. Sarep. Aku mau dadi Sarip. Lah ngapa? Nyapa? Lah malah ora tangi, malah sing ngisor sing tangi lho, Pak. Lah apa ene lho mboke nglangkai, bah. Mbok sesuk dicukur to. Nyapa? Mbok lawa tok. Mbok kira gua. Wis kurang ajar. Lah apa mosok yo ning dhuwur kok ora iku pas lho. Bangsu. Kuwi ngono. Ha iki dipangkas rambut. Ya kan ngono. Kuwi simbol bahwasannya iku mboke Sarep iku kaya nggambui. Nah, donga sing mustajabah iki dongane wong tuwa wadon. Iso pikiranmu. Nyapa? Rumbuk tenan. Iki nek ora karo gunting taman ra iso lho iki. Pancen nuwun sewu lho Pak. Kuwi rumasane rumput lapangan ya. Ya sepurane pancen aku Ngapunten. katokan. Terus perange ndi iki lek bedil-bedilan? Niki Lah niki mau sampun. Mosok mek pisan. Benjing meleh nek. Sesuk ae Pak nek Pak. Mati ono. Mati nek, Pak. Lah dalah. Ayo Pit. Tanggung jawab. Ayo Pit, nganu langkah ono Pit. Pit, lang, no pit. Pit. Pipit, pipit. Iki lho Pit. Lho ya mboke Sarep. Aku wis urip ae lah rasane. Mlumah. Pak, kok Mati. Kegeden lho, Pak. Ora, pokoke kudu mati dhisik. Kok sampe iki pengasuhmu lho. Lek wis ping pindho mboke Sarip ora mandi digoleke mbok sambung. Nah, Ya apa? Nah, Sik to, sutradarane iki lho sapa to? Mosok yo Sarip kok duwe mbok sambung, Pak. Awakmu ora ngerti. biyen iki mboke Sarip didemeni londo mati akhire iki. nah. Awakmu ora ngerti lodrok gaya baru. Yo, mboke Sarip sambung nglumpati. Saripe ben tangi neh. Yo, Lah. ping 7. Lah karo pas idegan pas ndase, Mbak. Rada cincing. Tak cincing sithik. Nah, Masalah. Lah lho. Ayo. Ayo. Terus sik lek mati ki menang ora kena tengah-tengil. Sarep. Urip ya nak ya. Siji. Loro. Telu, Papat. 5, 6. Itu. Piye?
apa? Gebres. Mambu jajan pasar. Kok iso ya? Piye? Wis mau wis tak sebut aja nih, Mas. Gak jaluk ditembak London nih. Ora. Kapok, Mas. Lah ning mripat kok terpet. Nah, Ana sarip kok. bablaske tembange lali janjine langsung dados Mbak Imas. Coba Mbak Mita karo Mbak Diah uga Mbak Hani langsung dados yo. Lali janjine wis diaturke karo panjenengane Mbak Imas, Mbak Mita, Mbak Hani uga Mbak Diah. Nggih. Mak Cangi kali badhe matur dumateng sedaya warga masyarakat Dusun Datar, Putuk Rejo menawi Mas Percil mboten saged rawuh amargi tasih sakit wonten teng rumah sakit. Gerah Wonten napa, Mas? ing Aminah. Nggih. Gerah napa, Mas? Anu niki kan pun dites kalian dokter di USG Di laborat. di lab laborat. nek penyakit gemar menggambar Gemar menggambar iku apa to? Sing piye? sing dicokot nyamuk ki lho Demam berdarah. berdarah. Niki lho demam bergairah niku Demam berdarah alhamdulillah sak menika datang rumah sakit jajane pun kathah Kok jajane? Paling enggak iku wis oleh Sudah 10 pemulihan. hari pemulihan. Nah, Untungane mawon. saking perangkat desa nyuwun pangapunten ingkang agung mugi sedaya masyarakat mriki pancene ngertine bintang tamu bengi iki Cak Percil CS. Ya. Trombosite piye Mas? Trombosit. Winginane aku ngendangi ana Aminah, Nggih, trombosite sih ana 48. Niki wau mandhap malih Pak. Niki wau 35 medun nih. Akhirnya aku teko to munggah dadi 49. Terus Langsung Pak geger sampai salip-salipan 36 48 akhirnya 51,5 dadi saiki. Kowe kaya kuwi kon nganu to. kuwi trombosit apa pemilu? Tak tunyo lho kowe. Tak tunyo lho. Nggih nyondonganipun mawon dumateng para rawuh sedaya. Muga-muga ndang diparingi sehat, sehat. saged ngibur warga masyarakat malih. Ya. Waras yang penting panjenengan ugi ngoten jaga kesehatan niku wajib, jangan lupa. Iki pokoknya Apalagi musim hujan ya Mas ya. Rawan nyamuk, demam berdarah disebabkan nyamuk Aedes aegypti. Jaga kesehatan. Kesehatan nggih Pak. Ya. Pomo cahe delok bengi iki sindang sehat nang waras wis dinteni Mbah Minto kabeh masyarakat. Ya. Oh, mau ada melu mau dadi sarip. Wah, ngerti gua garbo. Sapa? Pameri. Dibablaske le seneng-seneng nyuwun Mbak Sulis, Mbak Punjung, Mbak Diah kaya apa tembange lawas gethuk diaturke. Yo, dados Mas. Asale saka Gethuk sak pupuk. Bablas jaipongan. Walang kekek. Gandengi Mas Lentem.
Mas Rentem, Mas Cempe, Mbak Proborini nyiliti mangke dipun bablasaken season kedua wanci goro-goro. Kula tak nutuke lakon panjenengan le keparang pamit dhateng warga Datar Putuk Rejo Nganjuk nyumanggaaken. Nggih, tartamtu anggen paring lelipur kathah kirang kathah lepatipun nyuwun ganggung samudra pangaksami. Nyuwun pangapunten sak kathah-kathahipun. Kok iso nyuwun rayan. Ya jaluk ganggu mlaku Jaluk dalan. gandoli apa piye? Mosok gang. Nggih. Matur apa, Ple? Kula nggih semanten ugi Pak Minto mewakili Cak Percil CS mbok bilih wonten sarusi kuduna dungkap nyuwun gunging samudra pangaksami. Ya. Mbak Probo. Kula simpel mawon Pak De. Nyuwun nyotro. Ha nggih. Ya paling tidak kuwi apa selamat sing Iya, nanggap. selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap, selamat sing nontok, selamat sedayanipun. Ingkang Ora liwat baku. sego kupat, sego liwet, ora liwat andum slamet. Amin. Ayo nduk nderek gustimu. Ayo ndak derekake yung. Kandhane kang sekar kadon lawan